Mangkota Yayi Anoman apa to sababe Yayi Anoman nglumpukke sedulur-sedulur putra pukulun Bathara Bayu ya sedulur tunggal Bayu. Iya ana apa kadangku Anoman dene kowe miji karo kadangmu aku Jajal Wreka. Aku Gajah Situ Bondo cumadong dawuh. Aku Garuda Mahambira ya cumadong dawuh. Naga Kwera uga cumadong dawuh. He kadang kabeh tunggal Bayu. Mulane aku nglumpukke sedulur tunggal Bayu awit ana jejibahan saka Sang Adi Panemban Begawan Kesawa Sidi ya Begawan Kesawa Widi. Jejibahan apa Senggana? Dina iki Gusti kang akarya jagat bakal matedhakake wahyuning ratu ya kuwi Wahyu Makutarama. Dene Sang Adi Panemban paring dawuh mbuh satriya, mbuh ratu, mbuh sapa wae sing bakal nggayuh wahyu kinenodi sepira kasantosaning lair lan kasantosaning batin kanthi cara kabeh kadang tunggal Bayu kineni bakke geguntur marang pawongan kang bakal nggayuh tumrap Wahyu Makutarama kuwi mau. Oh ngono Senggana. Iya. Mula Gandeng Anoman wis saguh tumuli tata-tata. Ndak kanthi ngawat-ngawati uga jejaga kayuwananing wukir Kutha Runggu kene. Weh, lah dalah. Kayana dampyak barisan segelar sepapan lakune ngener marang pernaing gunung Kutha Runggu. Ora wurunga kae ya bakal anggayuh wujuding Wahyu Makutarama. Yen ngono ora usah dadak kesuwen, ayo enggal diperpeki.
dumawur mangawur wurahan pengarane ngajurit gong maguru kongso tetekadya putula wur panjriting turang gwesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja lelayu sabit boten sisip ingkang dados pamawas kula punika Nalendra ngawangga sinuwun Karna Basusena ya jagat ya dewa ya Bathara iki pendhita Kendali Sada Begawan Anoman lho inggih dapur Kapasang Yogyakarta tujuh ngenu kowe mapan ana ereng-ereng ing gunung Kutarunggu kene bakal lumaku menyang endi mestinipun kula ingkang nyuwun pirsa paduka sinuwun Dipati Karna angirit Wadyabala badhe wonten kersa menapa ngene Anoman manut pangsiting Bathara kang dak tampa bakal ana tumuruning wahyu Makutarama mapane ana ing gunung Kutarunggu kene lakar kasinggihan Anoman inggih nderek swita dumateng Begawan Kesawa Sidi ingkang anyepuhi wukir Kutarunggu mriki mapan kebeneran Karna Basusena larapna ana gurumu kuwi nyuwun pangapunten manut dawuh ingkang kula tampi Sang Adi Panemban nembe tapa brata wonten saklebeting sanggar pamelengan boten kepareng sinten kemawon ingkang badhe anjugaraken Anoman kula wonten dawuh aku iki Narpati ngawangga sing dadi dutane sinuwun ing Astina sampun malih dutaning Ratu Ngastina dutaning dewa ingkang darat kemawon boten badhe kula keparengaken weh kadalah desmalaning rat leketing jagat gelah gremeng manusmaning jajilanan sukertaning bawana prajurit seblakno obormu rangketen Anoman mundur harap ben aku sing nandingi
Durung kalah aku. Yes monyet elek maju kepara ngarsa legaring atiku. Wah, lakon dadi pengewan-ewan kowe. Oh, oh, mati kowe. Oh, tandak kowe. Oh, hilang nyawamu. Oh, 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 nyokot. Hot out, tandak, hot. Iki kecekel tanganmu kowe. Oh, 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 oh. Oh, kowe. Ayya. Oh, oh. Hot. Ho, ha. Ho, ha. Hi, hai. Ayya. Hot.
Muduna munggah. Muduna munggah. Mudun munggah. Hot. Hot. Minggir. Apa ora roh? Blangkonku tulisane Sopi. Apa iki? Kok ndlondeng dawa? Ketok ya tak cekeli bendina ya apa ya? Masya Allah. Arisan ngawonggo padha gulungen genderamu bongkok ana gegamanmu tumenggung salokat katut barat kang bakal magut aning ranang kono rebutan 1000 bareng maju 100 bareng ambyus. Ngendel-ngendelke. Ayo. Ora usah melu-melu celeng boloten kebo latengen. Sumingira yen isih pengin dawa umurmu. Gempelo dasmu kowe. Wait. Oh.
dadyamu kowe. Ho. Het mati. Ho. Het. Het. To. Oh. What? What? Oh! Hey! Tibane gawan kowe. Belakang hati-hati.
asru kabranang geget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda tumpes tapis tanpa tabet prajurit saka ngawangga ya Anoman katone lagi winong wong ing Bathara biasa nurip musuh lawan Dipati Byasukara dadi rangketan Satowana sumingkira saka ukir kutha Runggu kene. Gelem sumingkir yen wis dadi pakan gagak batange. Cangkeme ora tau sekolahke. Oh. Rama Subasita kelangan yuda negara karo Ratu Wani ngantem dada munggah bosen urip kuwi Anoman. Sapa sing ora ngerti kondange pusaka Kyai Kunto Wijayandanu? Anoman, ketaman pusakaku kelakon brodol ususmu. Aku Gusti Kang Maha Agung, kula nyuwun pangaksami Gusti. Wirang menapa ingkang kula sandhang ngantos pusaka kula rinebat ing mengsah lemes kekes
pepes tanpa daya. Kula mboten saged pisah lawan pusaka kula. Duh dewa, kula kedah kados pundi? Lirikin canging alis risang maweh gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik saking tias baliwur kepiye pawaratane Sira Senggana ndak utus jejaga kayawananing Kutha Runggu kene. Lho inggih Panembahan. Wukir Kutha Runggu sampun kula jagi dalasan kadang kula tunggal bayu. Kedadak wonten praptanipun Nalendra ing Ngawangga pun Dipati Basukarna. Nalendra Ngawangga semunipun inggih badhe hanggayuh wujudipun Wahyu Makutha Rama kala wau. Kapeksa kula unduraken mawi kekiyatan kula. Satemah Prabu Karna nglepasi pusaka Kunto Wijayandanu. Pusaka sagah kula saut Panembahan. Ingkang menika pusaka Kunto Wijayandanu kula aturi nampi Panembahan. Kula wonten dawuh sakwise pusaka ndak asta aja dadi atimu ora tak tampa wujuding pisungsum iki heh Anoman. Lho lah kok mekaten Panembahan? Ya awit jeneng sira nandhang dosa patang perkara angka sepisan kowe dosa kelawan Prabu Karna. Jalaran sira gawe gelo lan ngrusak pikire nata ing Ngawangga. Angka loro kowe dosa kelawan jangkaning jagat. Sebab manut jangka Baratayuda Basukarna kuwi bakal tetandingan kelawan Raden Janaka. Kosok baline Anoman, Janaka ora gelem tetandingan kelawan mungsuh kang ora ndarbeni kekuatan. Dene dosamu kang angka 3 ya kuwi sira dosa marang panjenengan ingsun. Sebab atur pisungsum wae kok barang jarahan, barang colongan, apa kok anggap aku iki tukang tadah. Angka 4 ya kuwi sira dosa karo pribadimu dhewe. Kowe selak karo batinmu, nggoroi marang rasamu. Coba eling-elingen nalika kowe sepisanan puruhita marang panjenengan ingsun, kowe duweni panjaluk apa Anoman? Dipun tedahaken marginipun lampus duduhke dalane pati lakar kaluhuran kados mekaten.
Sabab kowe wis jeleh nyawang soroting srengenge, wis jeleh ngemut legining gula. Ning tinemune jebul batinmu isih owel karo patimu. Buktine pusakane Prabu Karna rambuk tadahi nganggo dadamu kepara malah kok saut. Senggono dadi wong bener kuwi durung karuan pener. Wong pener kuwi durung karuan dadi wong becik. Wong becik durung bisa mestekke yen disenengi karo wong akeh. Aduh Panemban, kula suwun paduka hambedah samudraning pangaksami. Senggono kabeh mono ana syarat-saranane. Menapa syarat-sarana kula wau Panemban? Dina iki ana satriya kang mesu brata ana lengkeng Gunung Kutarunggu kene. Dheweke ya bakal anggayuh tumuruning wahyu Pakutarama. Dene kewajibaning Kadang Bayu ya kuwi neter marang ketrimaning urip satriya mau. Saiki coba Anoman, mbuh kepiye caramu, mbuh kepiye reka dayamu satriya mau bisa prapta ana ngarsaning ingsun tanpa Anoman mingset saka papan kene. Yen kowe bisa nyowanake satriya mau tanpa mlajar saka papan iki, kuwi dadi srana anggonmu antuk pangapura Anoman. Auto kaya mangkono. Sedakep risang Rama Dayawati. Sigra Sang Maruti matek aji maundri. Lumpuke angin sak jagat. Anduta hanyewanaken satra kanggo bisa nadai pengabaraning Kadang Bayu. Ana satriya sedakep saluku tunggal sajake ana swara wis ora dirungu ana rupa datan dinulu. Satriya iki apa pancen lair batin anggone yoga brata mara gage satriya tak tampani udan watu kelakon jengkelang kandhamu kowe. Kabar pisan ora ginawe rasa. Kalah santosa aku karo satriya iki. Satriya, yen pancen ketrima sing dadi uripmu, kowe bisa kalih saka udan watu nanging kowe durung mesti bisa kalih saka gegunturku. Guntur geni tampanana.
Guntur geniku ora tumomoane nganggane satriya iki. Luwih becik mundur aku. Satriya, aja gembelo sirahmu. Tibane angin Garuda mbuh tibamu kowe. Angin ora tumomo merga kalah kelawan weninging napas nupusmu. Yo aku mundur wae. Aku Gajah Situbanda. Satriya, kepeksa aku tegel karo kowe. Ana dayaning Guntur lemah digulung dayaning lemah, mbuh dadi apa kowe? Edan-edanan. Yo, aku Kang Wekasan. Ing kene kowe bakal ketut kelawan ilining ombak. Tibani Guntur banyu pepesing dadi kekuatanmu, he satriya.